Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bapak-bapak, ibu-ibu lan sedherek-sedherek jamaah salat maghrib ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Sedanten puji syukur kita panjataken dumateng Allah Subhanahu wa taala lan mugi-mugi kanthi syukur kula lan panjenengan sami Allah Subhanahu wa taala menambah nikmat-nikmatipun dhateng kita sedaya sehingga kita saged istiqomah ing dalem ngawujudaken tujuan kesangkulan panjenengan sami dhateng alam donya punika inggih menika kami beribadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Allah tutup usia kula panjenengan sami kanthi husnul khotimah lan Allah Subhanahu wa taala gembalaken kita sedaya benjang dhateng surganipun. Amin. Para jamaah rahimani wa rahimakumullah, kita badhe mengawali ngaji kita niki babagan utawi datang pembahasan sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam, perjalanan hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kenapa perlu kita pelajari supados kula panjenengan sami mengenal Nabi kita, mengenal junjungan kita menika. Keranten di antara antawisipun nalika kula panjenengan sami wonten dhateng alam kubur niku niki salah setunggal ingkang dipun tangletaken datang napa ahli kubur, datang penduduk kubur. Nalika jenazah menika sampunipun kuburaken, Allah mengutus kali malaikat ingkang badhe nangleti dhateng kula lan panjenengan sami. Sapa pangeranmu, sapa nabimu, lan apa agamamu. Nah, menawi kula lan panjenengan sami mboten mempelajari, tentu mboten mengenal sinten punika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang kula lan panjenengan sami sampun menyatakan dhateng kalimat syahadat wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Para jamaah rahimani wa rahimakumullah, kita damel acuan sira niki ringkasan kitab Nurul Yakin. Khulasatu Nurul Yakin, ringkasan kitab Nurul Yakin fi sirati sayyidil mursalin ingkang dipun tulis kalian Umar bin Abdul Jabbar. Pertama-tama min hayati Rasulillah SAW, saking kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Tuhan kita, penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sinten Nabi Muhammad menika? Wa Rasulullahi ilan nasi kafatan wa akhirul anbiya'i wa imamur rusul. Nabi Muhammad menika Rasulullah utusanipun Allah Subhanahu wa taala. Ilan nasi kafatan nanggone menungso kabeh. Jadi Allah Subhanahu wa taala mengutus rasulipun ingkang asmanipun Muhammad bin Abdullah kangge sedanten menungso. Mboten namung tiyang Arab, tapi ugi tiang Indonesia, tiang Mesir, ya tiang Asia, tiang Afrika, tiang Eropa, sedanten tiang ingkang wonten dhateng alam donya niki, ingkang rambutnya keriting utawa rambutnya lurus, ya, ingkang motone sipit utawi motone blolok-blolok, sing irunge mancung utawa sing pisek, sing cilik utawa sing gedhi, wedok utawa lanang, niku namine menungso Allah Subhanahu wa taala utus kangge menungso kala wau Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kados diri rasul-rasul lintunipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
dipun utus kalian Allah Subhanahu wa taala kangge mengajak kula panjenengan sami menungso namung ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala dawuhaken wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah dawuhaken datang Al-Qur'an wa ma arsalna min qablika min rasulin lan ingsun Allah ora ngutus sadurunge awakmu Muhammad rasul-rasul kejaba diwahyuna nanggone rasul iku mau utusan iku mau sak temene ora ana sesembahan sing hak disembah kejaba mung Allah, kejaba aku ingsun Allah, ya. Kejaba aku dahipun Allah. Fa'buduni mula saka iku sembahlah aku. Jadi sedanten para nabi, para rasul dipun utus kalian Allah Subhanahu wa taala. Beto misi niki mengajak manusia namun menghamba dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mboten menghamba datang sesami manungso, mboten menghamba utawi menyembah datang hewan, datang tumbuh-tumbuhan, utawi datang benda-benda liyane. Tapi murni ngibadah lan namung menyembah menuhankan Allah Subhanahu wa taala. Nah, niku terangkum datang kalimat la ilaha illallah. Niki misi utawi inti dakwah sedanten nabi dan utusan-utusan Allah. Mulai Nabi Adam ngantos Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengajak memurnikan ibadah namun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ora beribadah nanggone makhluke Allah utawa benda-benda ciptaane manungsa, tapi murni dumateng Allah. Orang ibadah, orang menyembah nanggone manungsa kaya dene nyembah pendeta, nyembah kiai, nyembah ustaz. Napa wonten tiyang ingkang nyembah tiyang wonten. Nggih wonten. Allah Subhanahu wa taala ndawaken tentang Al-Qur'an ittakhadhu ahbarahum wa rubbanahum arbaba min dunillah. Wong-wong Yahudi, wong-wong Nasrani iku ndadekno rahib-rahibe, pendeta-pendetae iku sebagai Tuhan sakliyane Allah Subhanahu wa taala. Nalika turun ayat niki dipun sampaikan kalian Rasulullah sallam wonten salah setunggal sahabat ingkang asmanipun Adi bin Hatim. Ingkang saderengipun piyambakipun niki agamane Nasrani. Niku matur dhateng Rasulullah, "Wahai Rasulullah, kita niku rumiyin mboten wonten sing nyembah pendeta niku." Terus Adi bin Hatim. Tapi terus Rasulullah sallallahu pendeta. Artosipun nalika pendeta utawi kiai utawi ustadz utawi pemimpin niku merintahkan datang setunggal perkawis, meskipun perkawis kalau wau jelas-jelas dilarang kali Allah Subhanahu wa taala, tapi tetap dilakoni, ditaati. Niku namanya menyembah pemimpin, menyembah menungso, rupane pendeta utawa kiai utawa ustaz. Nalika pendeta, kiai utawa ustaz utawa gus utawi liyane pemimpin ngelarang kula lan panjenengan sami dateng perkawis sing perkawis kala wau dipun perintahkan kalian Allah Subhanahu wa taala. Lajeng kula panjenengan sami taati. Larangane pendeta, larangane kiai, ustaz, buya lan pemimpin-pemimpin saking menungso kala wau. Meskipun perkawis kala wau dipun perintahkan Allah, tapi piyambakipun ngelarang kita turuti niku namine menyembah menungso. Nah, kali nalika Rasulullah dikatakan bukankah sing diperintahno, sing dilarang karo pendetamu iku kok taati? Nggih. Nah, iku arane menyembah menungso. Termasuk menyembah menungso sing wis mati ya ono. Dugi datang kuburan, nyuwun datang berdoa, nyuwun datang penghuni kubur. Nah, niku namanya menyembah tiang. Mestine nyuwun niku dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang saged mewujudaken perkawis ingkang dipun suwun. Nyuwun diwarasno penyakite, nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nyuwun ditambah rezekine, diwenehi alam, nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mboten asal nyuwun dateng saliyane Allah.
Napa malih sampun jelas tiyang ingkang kapundhut niku pun boten saged napa-napa. Para jamaah rahimani wa rahimakumullah, wonten malih tiyang ingkang nyembah dhuwit, kaya-kaya nek gak ono dhuwit iku arep kendhat, arep mati, gak iso urip, sehingga panik, wedi nalika ganti dhuwit, ngluwahi wedine nanggone Allah Subhanahu wa taala. Ana wong sing nyembah hawa nafsune, sedanten keinginan dorongan hawa nafsu dituruti, niku namine nyembah hawa nafsu. Mulane Allah Subhanahu wa taala dawuhaken dalam Al-Qur'an, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Apa sampeyan gak nawasi wong sing dadekno hawa nafsune iku dadi sesembahane, dadi tuhane. Iku ndadekaken dhateng kula panjenengan sami ana wong-wong sing mengagungkan, memperturuti, mentaati hawa nafsune, meskipun hawa nafsu kalau mau mengajak datang kemaksiatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nah, nabi-nabi dan rasul-rasul ingkang dipun utus kalian Allah Subhanahu wa taala, termasuk Kanjeng Nabi Muhammad niku mengajak datang sedanten menungso. Sedanten menungso, umpamanya nabi-nabi rumiyin niku namun datang kaumipun, tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajak datang sedanten menungso. Mulai piyambakipun diutus sampai dinten kiamat sing iki ana jenenge menungso niku wajib taat dumateng Rasulullah, mengikuti agama Rasulullah SAW, supaya namung menyembah Allah Subhanahu wa taala, mboten nyembah liyane. Niku inti dakwahi para nabi dan rasul, termasuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa Rasulullah, dialah Nabi Muhammad itu, dia itu utusan Allah, sami utusan Allah. Kados dene utusan-utusan ingkang Allah Subhanahu wa taala utus dateng menungso saderengipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilan nasi kafatan nanggone menungso kabeh. Ya dadi menungso kabeh. Nek rumiyin nabi-nabi, rasul-rasul namung kangge umatipun, Nabi Musa datang kaum Yahudi, datang kaum-kaum tertentu. Kaum Samud, kaum Ad, wonten nabi piyambak-piyambak ingkang dipun utus. Tapi Nabi Muhammad diutus kangge sedanten menungso, kados ingkang kita sebat kala wau. Wong Asia, wong Afrika, wong Eropa, wong pundi-pundi sing jenenge menungso sajek Nabi Muhammad diutus ngantek dina kiamat niku mengikuti Nabi Muhammad, keranten nabine Nabi Muhammad. Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an dawaken, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Omong Muhammad, wahai sekabehane menungso, sak temene aku iki utusane Allah nanggone sampeyan kabeh. Nggih. Aku iki utusane Allah nanggone sampeyan kabeh menungso. Datang ayat itu Allah Subhanahu wa taala pindawaken wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Lan insun Allah orang ngutus awakmu Muhammad kejaba kanggo menungso kabeh. Basyira wa nadhira. Wenehi kabar gembira ana ning surga sapa wae sing mengikuti Rasulullah, diweni kabar gembira mlebu surga. Wa nadhira lan wenehi peringatan. Dielingno nang kene menungso sapa wae sing gak mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperingatno oleh siksaan geni neraka. Walakinna aktsaron nasi la ya'lamun. Ananging akeh-akeh wong padha ora ngerteni. Para jamaah rahimani wa rahimakumullah. Wa akhirul anbiya. Lan nabi iku, Nabi Muhammad iku akhir nabi sing terakhir. Lan Nabi Muhammad iku nabi sing terakhir. Jadi makanya kula panjenengan sami sering pirang akhirul anbiya utawi khatamul anbiya wal mursalin, penutup para nabi, penutup para rasul. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku penutup para nabi. Sabare lan penutup para rasul. Sabare Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dipun utus, Nabi Allah Subhanahu wa taala mboten ngutus nabi malih.
Pramila menawi wonten tiyang kok ngaku nabi utawi ngaku rasul, pasti yakin kita yakin. Niku pendusta. Niku sesat. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku penutup nabi lan rasul. Piyambakipun nate nggambaraken. Antarane piyambake kalian nabi-nabi lan rasul-rasul saderengipun iku kaya dene swijine bangunan. Bangunan sing apik, bangunan omah sing apik. Nanging nggone bangunan iku ana boto siji, ana sing jek lubang. Lubang iku boto siji durung mlebu kono. Tiang-tiang niku dugi dateng griya kala wau terus Rasulullah ngagumi bangunan sing apik iku. Seraya wong-wong iku ngomong, "Ah, iki kok jek ana kurange." Nah, sing kurang iku aku. Nalika ditutup moko bangunan iku sempurna lan apik. Rasulullah sallam khutima biyal bunyan. Disempurnakno omah iku bangunan iku mau karo aku. Wa khutimu biyar rusul lan ditutup karo aku utusan. Jadi nabi niku penyempurna saking nabi-nabi dan rasul-rasul. Ibaratnya suci bangunan sing apik kurang sak boto yang ditutupi plus sempurna. Mula diarani nabi niku penutup para nabi. Datang surat Al-Ahzab Allah ugi nyebataken wa ma kana Muhammadun aba ahadim min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin wa ma kana Muhammadun aba ahadim min rijalikum. Muhammad iku ora bapak salah swijine sampeyan. Muhammad iku ora bapak salah swijine sampeyan. Walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin, ananging Muhammad iku utusane Allah lan penutup para nabi. Jelas samanturipun Nabi Muhammad karena rasul-rasul nabi niku sampun ditutup kali Nabi Muhammad, mila mboten wonten nabi malih. Kok ana wong ngaku dadi nabi utawa oleh wahyu saka Allah Subhanahu wa taala niku berarti pendusta. Yakin kelan panjenengan sami kedah saya yakinipun piyambakipun kala wau nabi palsu. Lah nabi palsu niku ternyata mboten namung sakniki. Nggih rumiyin-rumiyin di akhir-akhir hayat Rasulullah niku pun mulai muncul nabi palsu. Ingkang paling terkenal inggih menika Musailamah al-Kadzdzab. Musailamah si pendusta. Lan benjang di akhir kukutipun donya niki dinten kiamat niku badhe dipun tandai muncule Dajjal. Nggih sakniki tasih terbelenggu dhateng setunggal panggenan ingkang boten nate ingkang mangertosi. Kejawi salah setunggal sahabat ingkang wekdal niku miyang kesasar nang ngene swijine pulau. Iku ceritane dawa niku. Lajeng dhateng gua niku wonten tiyang gedhe dhuwur gitu terbelenggu dirantai. Niku Dajjal. Dipun critakno kalian Rasulullah sallallahu niku bener Dajjal. Nah, benjang di akhir kehidupan niki, di akhir dunia niki menjelang kiamat dan niku termasuk tanda-tanda kiamat sudah dekat munculipun Dajjal. Nah, Dajjal niki benjang nggih ngaku nabi. Sak mantune ngaku nabi mangke ngaku Tuhan. Nggih sak mangke mantune ngaku nabi niku ngaku Tuhan. Lan nggadahi kesaktian ingkang luar biasa. Iso nguripno wong sing wis mati. Iso ndadekno tanah niku kering dadi subur seketika. Saking sakti. Sehingga banyak tiyang-tiyang ingkang ketipu. Mila solusine nek kapan ketemu Dajjal kon mlayu. Wong wedok-wedok kon nahan omah-omah aja sampe metu, ora kepincut. Saking besare fitnah Dajjal.
Saking gedene fitnah Dajjal sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku ngemutaken perkawis kala wau. Bahkan ngulangi dhateng kula panjenengan sami ndonga berlindung saking fitnah Dajjal ingkang kita waos saben-saben salat di atahiyat terakhir ya. Wa min fitnatil mahya wal mamati wa min syarri fitnatil masihid Dajjal. Kita berlindung saking fitnah ad-Dajjal. Saliyane fitnah liyane ingkang disebut dhateng doa kala wau. Dadi ketrumiyen ku pun wonten tiyang ngaku nek Indonesia dhewe ya ana wong sing ngaku dadi nabi. Ya dereng suwi kita pireng jenenge Musaddiq niku nggih ngaku nabi. Ya. Wonten namine Lia Aminuddin, wonten namine sinten niku pegawai Coca-Cola rumiyin niku sak derenge niku ya ngaku dadi nabi. Nah niku sedanten nabi nabi palsu dan kita mesti yakin niku nabi palsu. Mergi samantunipun Nabi Muhammad SAW diutus, Allah mboten ngutus Nabi malih, mboten ngutus Rasul malih. Nabi Muhammad iku dados penutup para nabi lan rasul. Wis lengkap ibarat siji bangunan, wis sempurna, durung ana sing kurang, wis sempurna. Para jamaah rahimani wa rahimakumullah. Wa imamur rusul Rasulullah Muhammad SAW iku ugi imame para rasul. Di antara nabi-nabi niku wonten namine rasul. Di antara rasul-rasul niku wonten ingkang kalebet ulul azmi. Nah, di antara ulul azmi niku wonten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diarani Nabi SAW imam para rasul, mergo nabi iku sing menutup. Mergo nabi iku diutus kanggo seluruh umat. Nek rasul-rasul sadurunge niku kanggo sebagian umat tertentu. Nabi Muhammad kangge sedanten umat. Diarani Nabi Muhammad iku imame para rasul, penggulune para rasul, pemimpine para rasul. Mergi nggadahi kemuliaan-kemuliaan kala wau. Antawisipun benjang ugi nalika tiyang wonten dhateng wara-wara mahsyar sami merasa kepayahan, tiyang menungso niku berbondong-bondong ndugeni Nabi Adam. Nyuwun dhateng Nabi Adam, wahai Nabi Adam panjenengan punika menungso pertama. Jenengan nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala, minang kersane awak dhewe nang diputusi. Mboten ngenteni ngene iki. Dalam kepayahan. Jarene Nabi Adam, aku ora iso. Aku tahu nglakoni dosa, nglanggar larangan Allah mangan buah kuldi, coba sampean teko ana ngene Nabi Nuh. Tiang-tiang dugi dhateng Nabi Nuh. Menungso berbondong-bondong dugi dhateng Nabi Nuh. Nyuwun dhateng Nabi Nuh supados berdoa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kersane ndang diputusi kelantan menungso dalam kepayahan. Panjenengan punika Rasul Allah sing pertama wahai Nabi Nuh. Jenengan nyuwun dumateng Allah tapi Nabi Nuh nggih mboten saged nunjuk Nabi Ibrahim mboten saged nunjuk dhateng Nabi Musa. Ngantos terakhir nunjuk dhateng Nabi Muhammad. Coba sampean nyuwun nang Nabi Muhammad, nembe Nabi Muhammad nyuwun dumateng Allah, bersimpu dhateng Allah, memuji Allah ya. Ingkang dereng nate dipun panjataken saderengipun. Lajeng Allah Subhanahu wa taala ngabulaken. Niki termasuk syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, syafaatul uzma. Ya, syafaat pertolongan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhateng sedanten menungso sing kafir utawa sing muslim. Nyuwun dumateng Allah segera diselesaikan, diputusi sing mlebu surga yen mlebu surga, sing mlebu neraka mboten dalam penantian ingkang melelahkan, ingkang menyiksa. Niki temen keutamaan Rasulullah. Mulane Rasulullah sallam niku diarani imamur rasul, imame para rasul. Saliyane niku nggih wonten keutamaan-keutamaan liyane antawisipun kala wau Rasulullah niku diutus kangge sedanten umat. Para jamaah rahimani wa rahimakumullah, kita terusaken. Ja'a bil dini al-islami. Nabi Muhammad niku dugi kanthi beto agami Islam. Jadi Rasulullah SAW dipun utus kalian Allah Subhanahu wa taala beto agami Islam. Beto agami Islam, agami ingkang paling leres di sisi Allah, agami ingkang paling leres.
Inna dina indallahil Islam. Wong ndawaken sak temene agama sing bener iku ya Islam. Sak temene agama sing bener di sisi Allah iku agama Islam. Jadi Rasulullah SAW ditentukan Allah kanthi beto risalah Islam, agami Islam. Lha apa sadurunge nabi-nabi liyane apa durung Islam ya Islam. Nggih Islam. Keranten ingkang dipun dakwakan sami inggih menika masalah tauhid, mengajak menyembah namun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Jadi secara umum nabi-nabi niku Islam. Tapi secara Islam dalam makna khusus inggih menika Islam ingkang dipun beto kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Islam secara umum inggih menika agami ingkang dipun beto kalian sedanten para nabi dan rasul ingkang diputus Allah Subhanahu wa taala. Tapi secara khusus inggih menika agami ingkang dipun beto kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingkang Islam ingkang dipun beto Rasulullah sallallahu menyempurnakan agami-agami saderengipun. Ingkang artosipun Islam tunduk patuh berserah diri niku namine Islam. Benten kalian agami-agami liyane. Saking nami kemawon sampun dedahaken bilih Islam niki agami ingkang dugi saking pencipta langit lan bumi. Menawi agami-agami lintunipun mesti rata-rata dipun sandaraken dhateng tempat, dipun sandaraken dhateng sinten ingkang beto gitu. Agami Kristen ya saking Yesus Kristus kan disandarkan mekaten menika. Yahudi saking sinten Yahudi? Yahudi sapa Mas? Sama masalah bisa. Nami Buddha. Agami napa? Hindu saking Hindustan kan gitu. Buddha Siddhartha Buddha Gautama mesti sangger ngono. Wonten panggenan nggih tiyang ingkang beto. Tapi di Islam mboten dipun sandaraken kalian sinten-sinten. Nggih mboten sandaraken. Islam artipun tunduk patuh berserah diri nggih dumateng Allah Subhanahu wa taala. Niki agami Islam. Agami ingkang lengkap ingkang Allah Subhanahu wa taala tegasaken dhateng surat Al-Maidah. Nalika Allah Subhanahu wa taala nurunaken niki dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhateng Arafah dinten Jumat. Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul Islam madina. Dina iki wis tak sempurnakno kanggone awakmu apa agamamu wa atmamtu alaikum nikmati lan wis tak cukupno kanggone awakmu nikmat-nikmatku wa raditu lakumul Islam madina lan tak ridhoi Islam iku dadi agamamu. Agama ingkang mengatur sedanten kehidupan kula lan panjenengan sami mulai tangi turu sampai turu maneh. Niku agami ingkang dipun beto kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ja'a bidinil Islami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dugi kalian beto agami Islam alladzi la yaqbalullahu yaumal qiyamah sing Allah Subhanahu wa taala iku ora nrimo besok nanggone dina kiamat dinan ghairahu agama saliyane Islam. Kados jenenge dipun tegasaken Allah datang Al-Qur'an. Wa may yabtaghi ghairal islami dinan fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Sapa wong sing golek saliyane Islam dadi agamane fala yuqbala minhu mongko sepisan-pisan ora bakal diterima karo Allah Subhanahu wa taala. Saka wong mau wa huwa fil akhirati minal khasirin lan dheweke besok ning akhirat termasuk wong sing rugi. Kene opo kate milih sakliyane agama Islam. Wis kadung rumangsa wis berbuat apik ternyata besok gak diterima karo Allah Subhanahu wa taala. Dadi penyesalan keranten kerugian. Kene opo kok milih agama sakliyane Islam. Mila lan panjenengan sami bersyukur Allah Subhanahu wa taala ndadosaken kula panjenengan sami tiyang-tiyang Islam. Dadosaken lan panjenengan sami muslimun, tiang-tiang Islam, tiang-tiang ingkang agamane Islam. Tiang-tiang ingkang agamane agama sing dipilih Allah, sing diridhoi Allah Subhanahu wa taala.
Lha niki kedah kita syukuri niki nikmat ingkang ageng ingkang dipun paringaken kula lan panjenengan sami. Ingkang kedah kita syukuri kanthi semakin taat dan tunduk kados dene namine Islam dumateng Allah Subhanahu wa taala. Tunduk nindakaken napa ingkang dipun perintahaken lan tunduk nebihi awisan-awisanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor 3. Wa huwa min nasli sadati Quraisyin. Nah, lan dheweke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku saka keturunan bangsa Quraisy. Nabi Muhammad niku saka bangsa Quraisy. Dadi sing Nabi Muhammad iku wong kono, wong Arab. Nek kapan ana wong Jawa ngene iki ngaku dadi nabi jenenge Muhammad itu berarti keliru. Enggak usah dipercaya. Bener Nabi Islam itu Nabi Muhammad, tapi Nabi Muhammad itu wong kono, wong Mekah. Wong Mekah terus wafat nang Madinah. Kapan ana wong sak liyane Mekah ngaku dadi Nabi Muhammad, ngaku dadi Muhammad iku nabi palsu. Ini ku nabi palsu. Mergo Nabi Muhammad iku wong Mekah, lahirin nang Mekah, matine nang Madinah. Nabi Muhammad iku saka keturunan bangsa Quraisy. Bangsa Quraisy niku bangsa ingkang nguasai Mekah wekdal niku. Bangsa Quraisy. Asrafi qabilatin fi Makkatal Mukarramah. Bangsa utawa kabilah Quraisy iku kabilah sing paling mulia. Sing ana nang nggone Al-Mekkah Al-Mukarramah. Jadi nang Mekah niku wonten beberapa kabilah, kata kabilah, suku-suku niku kata. Tapi suku-suku sing paling mulia gadhahi kedudukan ingkang mulia niku suku Quraisy. Suku Quraisy. Nah, Nabi Muhammad niku saking suku niku, saking kabilah Quraisy utawi suku Quraisy niku. Suku Quraisy niku ya Abu Bakar, Umar niku nggih Quraisy. Tapi siji kabilah men, siji mbalah men Nabi niku. Tapi niku Quraisy. Nek diruntut-runtut ya teka wong sing jenenge Quraisy. Tiyang ingkang dipun juluki Quraisy. Quraisy niku artine kuat. Perkasa kaya ayu niku ya. Quraisy. Tiyang ingkang dipun sebut Quraisy ingkang wekdal iku nguasai Mekah niku utawi nenek moyang Nabi sallallahu alaihi wasallam niku namine Fihir. Ya, Fihir bin Malik. Niku ingkang dipun sebut Quraisy. Dadi bapak moyange Nabi. Nah, saking Quraisy niki wonten pinten-pinten pecahan-pecahan anak turune sing membentuk dados kabilah-kabilah. Dan kabilah-kabilah ingkang paling sae di antara kabilah Quraisy niku inggih menika Bani Hashim. Bani saking turune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku, mbaine Rasulullah. Bani Hashim niku bapake mbaine Rasulullah. Muhammad bin Abdul Muthalib, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Abdi Manaf, ini sampai Hashim. Ya, pipi wis ngopo. Wali ya kan. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim ya, bin Hashim. Terus malih wonten Bani Tamim. Nah niki banine Abu Bakar As-Siddiq. Wonten Bani Adi, banine Umar bin Khattab. Niku sedanten Quraisy. Ya niku sedanten Quraisy. Wonten Bani Zuhra niku nggih Quraisy. Dadi ana sing manggon nang lembah, ana sing nang pinggir-pinggiran apa? Pantai. Sedanten niku Quraisy. Saliyane Quraisy ya ana bani-bani liyane, tapi di antara bani-bani liyane suku-suku liyane sing paling mulia yaiku Bani Quraisy. Di antara Bani Quraisy sing paling mulia yaiku Bani Hashim. Ini Bani Hashim. Mulane Rasulullah SAW niku menungso pilihan. Saka keluargane sing apik, saka sukune apik, bangsane apik kabeh. Mulia kabeh. Wa huwa min nasli sadati Quraisyin. Lan piyambakipun Rasulullah sallallahu iku
saka keturunan bangsa Quraisy, asrafi qabilatin fi Makkatal Mukarramah, yaiku kabilah sing paling mulia kedudukane ana ing Mekkah Al Mukarramah. Wa yatasilu nasabuhu bi Ismail ibn Ibrahim. Lan nasabi, jalur nasabi niku sampai datang Nabi Ismail bin Ibrahim. Nabi Ibrahim niku enggak ada yoga namine Ismail. Saliyane Ishak, Nabi Ibrahim niku enggak ada yoga namine Ismail. Ismail niku saking Ibu Hajar, Ishak niku saking Ibu Saro. Ibu Saro niki nglairno wong-wong bani-bani Yahudi niku. Sementara Ismail niki nglairaken bangsa Arab. Nglairaken bangsa Arab. Nah, Nabi Muhammad niku saking keturunan Nabi Ismail. Turun-turun sampai adenan keturunan Nabi Ismail. Wa yatasilu nasabu bi Ismail bin Ibrahim alaihi salam. Lan nasabe Nabi Muhammad iku bersambung ngantek Nabi Ismail anake Nabi Ibrahim alaihi salam. Niku kira-kira secara garis besar Nabi Muhammad keturunan Nabi Muhammad. Nah, tiang-tiang Yahudi niku nggih ngertos Allah Subhanahu wa taala badhe ngutus nabi sing terakhir niku ngertos. Bahkan saking ngertine, ngluwahi ngertine nanggone anake dhewe. Al-Qur'an nyebataken mekaten punika. Tapi keranten kedengkian, ya dengki. Sak bare ngerti ternyata sing dadi nabi iku saka anak turune Ismail bangsa Arab. Akhirnya menolak. Asline wong Yahudi niku ngerti, cuma gak gelem mengimani mergo gengsi. Ternyata sing diutus dadi nabi iku anak turune Ismail. Wonten gengsi, wonten dengki, wonten iri. Niku tiang-tiang Yahudi. Makanya wong Yahudi iku diarani pinter, tapi gak ngamalno ilmune. Berbalik kalau wong Nasrani iku apa jenenge ahli ibadah tapi gak pinter. Ingkang kula lan panjenengan sami berdoa dumateng Allah Subhanahu wa taala nggih. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah dedahaken dhateng kula niki jalan ingkang lurus. Jalan ingkang lurus niku jalan ingkang jalane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jalane para sahabat nggih. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, jalane wong-wong sing panjenengan paringi nikmat arepi agama Islam. Ghairil maghdubi boten jalanipun tiyang ingkang maghdub ingkang panjenengan murkai. Ahli tafsir nafsiraken maghdub tiyang ingkang dimurkai menika tiyang-tiyang Yahudi. Waladolin lan ugi boten radosanipun tiyang-tiyang ingkang sesat inggih menika tiyang Nasrani. Tiyang Yahudi niku ngerti tapi gak ngamalno, tiyang Nasrani niku boten ngerti tapi banyak beramal. Nah, tiyang Islam niku tengah-tengah. Yo ngerti yo beramal. Aja nganti awak dhewe niku ngerti tok tapi gak gelem ngamalno utawa gak gelem ngerti wis pokoke ngamal. Nah, akhirnya padha karo salah sijine mau. Para jamaah rahimani wa rahimakumullah, mungkin cekap rumiyin ngaji kita dalu niki insyaallah datang pertemuan itu saged kita terusaken tentang nasabipun Nabi lan wafatipun bapakipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.